Yo, mana? Mimi. Aduh. Neng ngelai ngomong. Enggak pernah timi mak bu. Pulang lah, tak akan men. Dan melaku penghenti enggak. Hey. Nak melakukan di Bon. Mau ketulanan, malah ketulanan. Gue sentak mau. Seneni bodi kalau seneni bodi, seneni bodi. Kini belok, kini belok. Yo reget carane wis seneni bodi wae dron. Ini sih kan hanya kan bodinya kan bodi kan ndur nah entek yo entek reget iki kan bodi ijoli ijol nganya lha wis entek lho iki banyune malah bu lho reget. Ya cuma munggah medul tipe lo. Cepat tengah, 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 tengah. Cepat.
piye. Munggah medun meneh. Munggah medun. Aduh, aduh. Lah meneng-meneng. Lah iku mbok plau. Salah ya, coba eh tak iki nakal, iki nakal. Mejane nakal lho. Iki nakal. Hu. Senen iki, senen iki, senen iki. Mari, cuk, cuk. Ya nak, nangis. Nangis, nangis. Nangis. Menangis, masa kayak sih nangis. Duh, tak kayak kembang. Tidak salah. Disini sen. Don't do it. Masuk gendongan. Gendong. Ya. Tinggal sih. Nggak kena suara apa kayak. Tinggal. Kuale.